Monggo Bapak Komandan. Penting sesok tuku beras, ora tak anggap penting anak bojoku wareg. Ojo munamuni nuturi kaya kiai, ditekne wae rong botol rak lenger dhewe. Ciu merusak awakku. Gunung Kidul yen wis mari kanca-kanca pamit sopor kake mendem ditinggalake. Selamat tinggal kanca kuleren nondrugal Bapak Komandan ora kumat asik yo Gunung Kidul. Matur suwun Pak Komandan. Pak Komandan penting sesok tuku beras, ora tak anggap penting anak bojoku wareg. Ojo munamuni nuturi kaya Bu Haji, tekne wae rong botol rak lenger dhewe dhewe. Cukup kelelakonku pancene bener kandangmu mergo ciu antek duitku Pak Komandan.
tunggal dongakno kuat mendem kuwe ora kumat saya muda untuk kalian Bapak Komandan matur sembah nuwun Matur gua sembah pilih nuwun. kepareng napa malih monggo Abdurrahman. Rasido berarti ki Rasido. Lintang Asmara nggih Nggih. Lintang Asmara Lintang Asmor Pak rombongannya dijadi tak mriki. Monggo sedaya panitia Pak Permadi joget bareng. Monggo. Bapak, monggo Bapak. Ayo Mas Parjo maju. Ayo Pak, kancane Pak, kancane. Siang pantara ratri mong eling manis sing ati setiaku bisa anduweni
Kek apa salah awakku iki merga kowe tega nyitrani janji apa merga kahanan uripku iki mlarat kondo sece karo uripmu aku nelongso merga kebacut tresno ora ngira saiki Kardi Citra Kardi mangga Bu mana yang punya lagu Citra untuk seluruh panitia Batik mohon difoto bersama keluarga besar Pak Haji Saryono pasukan Batik panitia wis sak mestine ati iki nelongso wong sing tak tresnani jani janji apa ora eling zamane semono kebak kembang wangi jroning dodo seluruh panitia Batik monggo dimontok foto bersama kepiye maneh iki pancen nasibku kudu nandang lara kaya mangkene remuk ati iki yen eling janjine ora ngira jebul lapis wae panitia ngangkat Batik monggo difoto berfoto kebacut tresno ora ngira saiki kowe Citra untuk pasukan Batik panitia semuanya tanpa terkecuali dimohon untuk berfoto bersama keluarga besar Pak Haji Saryono kepiye maneh iki pancen nasibku kudu nandang lara kaya mangkene remuk ati iki yen eling janjine ora ngira jatine lames wae Go
sekali lagi untuk seluruh bapak-bapak panitia yang ngagem batik. Peleng kalau sakatan saking nyucahnya muda ingkang dipun pandingan kina wibawa micul saking Taman Widosa Indah live streaming channel. Cerah foto terjantung Papayu Audio Sound System Joko Genset nyun pamit.